Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad David Hadiansyah, saking kelas kali welas MIPA kali, absen kali doso. Dinten puniki kula ajeng sanjangaken gangsal ukanten bab sinau wonten griya utawi daring kalih ngangge kromo inggil. Ukanten puniki saged dipunsebat dados kasil saking laporan panaliten ngengingi sinau wonten griya. Ing antawisipun inggih punika nomor setunggal, akibat sinau wonten dalem utawi daring, sadayaning siswa dados saged nindakaken kegiatan sanes wonten dalemipun. Nomor kalih, wonten sisi sanes, amargi sinau wonten dalem menika kedah ngagem HP. Mila siswa ingkang boten kagungan HP, nggih dados kesekelan kagem sinau lan murugaken piyambakipun sedaya badhe kantun kathah materi pasinaon. Nomor 3. Kathah siswa ingkang ngajeng-ajeng gurunipun kagem jlentrehaken materi pasinaon dhateng piyambakipun sedaya kados saweg wonten sekolah. Amargi kalian sinau piyambak-piyambakipun sedaya boten kados menika mangertos. Nomor sekawan, sesampunipun pinten-pinten sasi siswa sinau wonten dalem, kathah ing antawis piyambakipun sedaya rumaos jenuh lan kangen kagem kepanggih ameng-ameng lan sinau sareng-sareng kalian kanca-kancanipun. Nomor gangsal, ukanten pungkasan puniki saged dipunsebat dados kesimpulan kasil saking laporan kasebat inggih punika, sanadyan wonten dampak positif lan negatif saking program sinau wonten dalem utawi daring menika, nanging cara menika kedah dipun tindakaken kagem medhot rantai penyebaran virus corona. Mekanten atur saking kula, menawi wonten lepat tembung, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu nggih.